Makane numbali tanah Jawa manggone wonten pundi? Wonten telenging Gunung Tidar. Tidar niku saka tembung lek ramati ya modar. Ngatos nggih. Nggih, manggene datang pundi? Magelang. Niku wis tempuknya, tempuking gelang. Makane pakune tanah Jawa niku ditulisi so. Sopo wong kang salah bakal saleh. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Assalamualaikum Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pinarak masyarakat. Jadi di season kedua niki badhe tangklet masalah niki Joko Sedono kalih Mbok Sri Sedono. Niku sebenarnya nopo to Mbak Ji asline niku? Ngeten nggih Mas Raka. Perlu kawan kelataraken datang panjenengan. Niki lek kagem sejatosipun tak kagem tiyang pengelut kapitayan niku ngaten. Mbok Sri Joko Sedono lan Mbok Sri Sedono niku sing mewangkoni wahyune sandang kelawaning pangan. Niku lek mawi kagungan nggenipun simbah dalem rumiyin niku sareh negriyane kuno niku manggene ajik wonten Sentong Tengah. Sentong Tengah nggih. Nggih, menika ngaten. Dados istilahipun Mbok Sri Joko Sedono lan Mbok Sri Sedono menika ngoten utawa lek etikatnya ada yang mengatakan won sewu niku jenenge boneka Roro Bronyo. Roro Bronyo. Nggih. Dadi ora kok ateges aku peh dukun manten terus anune manten niku mboten. Tapi memang ada sangkut pautnya juga. Untuk nopo iki lek namine filosofinya untuk istilah simbol-simbolnya orang Jawa niku ngaten. Berarti untuk kesejahteraan ngoten nggih karena kan niku istilah nipun ngoten upama carane wong Hindu Lingga dan Yoni. Tapi lek orang kejawen niku kata-kataipun ngaten. Dados boneka Roro Bronyo utawa Joko Sedono lan Mbok Sri Sedono sing miwangkoni wahyuni sandang kelawaning pangan menika ngaten. Terus Mbak, niku kan tiyang metik pari niku sekarang kan sudah mulai luntur nggih budaya niku. Nggih. Niku pripun umpami nyaosaken teng pas petikan ngoten. Nah, niku ngeten. Cara badhe metik utawi istilah nipun anu kados parimantenan niku ngeten Mas nuwun sewu niku ndamel enten sing nuwun sewu nggih sekul kokoh dadi sego dadi takir kecil-kecil nika ingkang termasuk lawuhanipun nggih nuwun sewu jangan padha moro sambel terasi terus disukani napa niku teri goreng lajeng bar niku lawuhanipun nuwun sewu ndas gulu cakar suwiwi ingkang ndas niku pojokan nika ngaten ndak lajeng menika dipun paringi cok bakal ngian ingkang kagem tolaan-tolaan dados ingkang nuwun sewu ingkang damel mlaj napa mlebet ing toya dadi tolaan niku dipun lawuhanipun ingkang sirah dosan nipun nuwun. Dos makane dalem matur ndas gulu cakar suwiwi niku ngaten enten istilah nipun nggih niku wau. Ingkang dados cok bakalipun tetep sedanten niku wonten pojokan-pojokan niku ngaten petanganipun kangge metik pari niku dintenipun nuwun sewu Sri Kiti Riu Dono Pokah mendhet dinten Sri utawi Sedono. Nyapa kok ngoten? Sri niku nguri Mbok Sri Kiti niku nuwun sewu pomo bar niku gak iso kok nanteng. Oh nggih nggih nggih. Riyu bar panen malah nyawak loro kabeh. Sedikit riyu Dono lek niki dadi nguri Joko Sedono. Pokah niki nuwun sewu lek iso yo jenenge nuwun sewu yo lek iso niki lek pokah niki nggih enten saene ning kurang apik. Niki pira-pira pomontan mek dinggi sedekah. Sedekah niku nuwun sewu lho Mas. Lek sedekah nggih tujuan baik boleh. Ning kulek dulure enek sing meninggal. Oh nggih. Dadi hitungan-hitungan kagem istilah nipun
metik pantun terus ban niku pados pari lanang pari wedok. Lah pripun niku Mbah Ji? Kok enten pari lanang? Pari lanang pari wedok niki nuwun sewu, dados pantun niku kan tumungkul okay. Terus niku sudungipun okay. Iki ron, ron niki nek lek sing mangklunge niki nengen niku kakung sing mangklung mriki wedok. Oh, nggih. Berarti lek sing mangklung nengen niku kakung, okay. Makane identik kados oh, okay. Manten itu yang laki pasti di kanan. Ingkang setri datang kering. Jadi nggih ngoten niku. Terus niku mungkin pados pantun mantenan menika dipun beto mantuk. Mawi simbah dan rumbin niku mungkin disalap sentong tengah. Terus niku mungkin tinggi nganyar-nganyari beras anyar. Niku ngoten. Terus dipun usung datang lumbung. Niku wawasanipun pripun Mbak Ji saat ngeten. Panjenengan biasane ngajak nih teng petikan ngoten niku. Ngeten nggih, nuwun sewu. Assalamualaikum, salam kaki bumi nyai bumi, kaki danyang nyai danyang, sing mbah reksa sawah iki lanang wedok. Aku niat caos awujud suguh, sekul putih gondo arum sekur slogo imo sapirantosipun kangge caos dateng Mbok Sri lan sedono. Niku ngaten. Mugi pinaringan rahayu sedayanipun kagem sageta ngurakapi dateng sanak keluarga. Dadi sraen nuwun sewu kabeh njaluk nyanggone sing gawe urip. Mbok Sri Sedono iki penake wong arepe diboyong digawa mulih, muga-muga berkah ana kangge anak turun mboten sak keluarga sing bakal nedha srinten sedalu. Berarti Mbok Sri kalih Sedono niku dua karakter. Dua karakter istilah nipun ngaten. Berarti sak judo ngaten. Niku ngaten. Dados ngawuri dateng Mbok Sri lan Sedono. Perlu kawu ngono kagem istilah nipun Mbok Sri Sedono, tapi lek saged dintenipun nggih menika kala wau pados dinten ingkang dumati Mbok Sri utawi Sedono. Nggih, berarti niku ngitunge berarti pripun Mbok Ji? Nuwun sewu nggih Mas. Sri Kiti Riu Dono Pokah. Niku ngaten. Dak niku mengke pados dinten sing kira-kira sing pas niku apa lek itungani sak dinten sami mawon. Nggih. Akad 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Setu 9. Gene pasaranipun Kliwon 8, Legi 5, Paing 9, Pon 7, Wage 4. Dadi niku mungkin digabung nih dina lan pasaran sing isih tiba Sri utawa Sedono. Dadi golek dina istilah 11-an kalih 14-an. Niku ajek ditungani kan ngoten. Sing kaya 11-an napa? Jumlah Legi nggih kenging. 14-an iku dulur tunggal janji jumlah kliwon setu lagi akad paing iku nggih 14-an niku ngaten. Rebu pon iku nggih 14-an kantor nyumanggaaken. Sedaya niku saged dipetung mungkin ngaten. Okay. Ngaten. Terus Mbak Ji, dununge napa? Lek ngarani Slasa kliwon niku anggoro kasih niku teng napa Mbak Ji? Terus lintu-lintune jenengan menawi apal jenengan wedharaken Mbak Ji. Napa kados Senin kliwon masuk teng napa ngoten? Maksudipun lek Selasa kliwon kan dipun wastani anggoro kasih. Niku ngaten. Dino Selasa kliwon utawa dino malang utawa ne dino anggoro kasih. Dados dinten niku sedatosipun wonten sing didamel ngoten niku nuwun sewu nggih sak yang kapitayan niku wonten 3. Selasa kliwon kalih Jumat Legi terus kalih Jumah Kliwon niki termasuk dino-dino ingkang dimasukaken dipun sakralaken sanget. Spesialkan ngoten nggih. Berarti lek Selasa Kliwon niku anggoro kasih, terus lek dinten Jumat lagi niku Respati. Respati. Nggih. Respati manis. Lek sing Jumat Kliwon niku Respati kasih. Nggih. Niku dununge pripun maksudipun? Dados dinten niku nuwun sewu upama dinggi istilahe nuwun sewu lho nggih kagem laku panuwunan menika dinten menika wonten istilahnipun keluwihan-keluwihan utawa
sambungi. Oh, nggih. Ngaten. Tapi kadek sedaya niku gantun keyakinan. Nggih, nggih. Nggih, tiyang Jawa kan gampang niteni ngoten biasane mungkin pas kula napa ndonga pas malam Jumat lagi kok dimudahkan ngoten biasanya ngoten nggih. Dan niku nyemangkaken dados ngoten. Niku lek kagem-kagem istilahnipun dinten niku ngaten. Terus lek kembali lagi ke metik wae Mbak Ji. Terus kan napa? Biasanipun pripun setelah di mantep napa? Pari mantenan niku di Tenggriya. Tenggriya kantun bar niku nuwun sewu nggih istilahe panen padi monggo. Tapi sak sampunipun adicara metik niku wae istilahnipun mboyong Mbok Sri beto matuk to kanapan gini istilahnipun rame-rame panen padi niku monggo. Tapi berarti ngeten Mbak Ji nggih prosesnya niku berarti dirituali dulu lah istilahnya no. Dirituali dulu terus pados pari sing mantenan dibeto wangsul matuk sak lajengipun niku baru istilahnipun saged di nggih dadi lek matuk aturan-aturan dadi nuwun sewu nggih niki aturan-aturan mau tanam padi dadi mulai nggih tanam niku lek cara Jawa bibar tanam terus dijenangi lemu. Terus disukani jenang sungsum gadhe takir salah pojokan niku jenenge jenang lemu. Sak sampunipun menika mengke pantun niku meteng. Lek pari ora manak dianu apa niku manak baru meteng. Tapi lek uang meteng baru manak. Niku ngaten. Pantun meteng niku dirujaki. Rujakane pantun nuwun sewu benten karo rujakane menungso. Lek rujakane pantun dadi cengkir bentes sempon-pon niku dipun sebaraken. Niku lek mawi ajaran-ajaran kekino. Lek sampun meteng, pantun ambyar niku diparingi karo gimbal. Karo gimbal niku. Nggih, karo gimbal niku napa to istilahe ngoten. Ketan dipun sangre digoreng niku mengke dipun taburaken. Orang kok ibaratnya niku nuwun sewu orang mengatakan apa silahkan mubadir silahkan awak dhe diniati ini sedakwan wingko paling ya nek sing mangan sapa semut nggih ya makhluk Gusti Allah kok mbak sedakwah ora kok kudu nyanggone menungso. Orang Jawa itu perlu filsafat nggih apus kromo niku ngaten. Lek pun pantun niku pantun mulai ambyar. Niku ngaten. Lek mantun pantun pun sepuh diatur kalau metik nguri Mbok Sri Sedono. Niku lek masalah pantun. Nggih. Terus Mbak Ji ini kan teng komentar niku kathah ingkang niku lho Mbak Ji. Request niku pertanyaan kagem jenengan niku hitungan manten Mbak Ji. Lan jenengan kan termasuknya kula nggih ningali piyambak nggih pejonggo manten. Lah niku nuwun sewu njenengan teng manten sampun pinten taun Mbak Ji? Nuwun sewu nyek saderengipun nyuwun pangapunten kula niki berjonggo paling greget meter ki 6 piyambak. Nggih. Cepeng manten udah kawis sekawan welas taun. 14 taun nggih bener. Dadi meneruskan istilah nipun anu nipun simbah. Berarti yut. Jenengan bar nikah langsung dados pejonggo ngoten. Termasukipun ngaten. Lek dereng nikah nggih mboten wonten. Mboten wonten nggih. Sakjane pamimuhi turut pagotipun, kedahipun nek sampun gadah mantu, istilah kan ngoten. Ning dalem matur dhateng simbah ingkang dhateng Ponorogo, niku maring idi palilah. Niku ngeten. Didegangi brengpreng. Cekak ose nggih, ngoten napa dos pundi, dalem mboten mangertos namung ngeten. Kung nuwun sewu dalem badhe matur. Lah tirose lek dereng nyuwek janur kan boten kantuk sing ngomong sapa. Tak ibarat ning awakmu ki nyang tayupan ketiban sampur. Nggih. Ngaten. Dados dalem namung derek manlek ngaten dalem nyadong dawuh aku nggih ngaten. Berarti angsal palilah saking bab saking istilahipun ngaten. Dadi lek kagem manten-manten niku mari insyaallah petangan-petangan manten insyaallah cekak aos dalem insyaallah kok nggih mboten usah dipun anu insyaallah hafal pripun niku Mbak Ji petangan manten niku namung ngaten to Mas nuwun sewu petangan manten niku ada dua nggih ingkang ngagem aja paitan niki nuwun sewu
Pasisa Segoro Tunggak Semi Sumur Sinobo Satrio Wibowo terus Satrio Wirang Bumi Kepetak Labu Ketiup Angin niku petanganipun mawi damel Mojopahitan. Nek mawi damel Mataraman niku nuwun sewu Koloti Nantang Demang Kanuran Sanggar Waringin Mantri Sinerejo Macang Ketawang Nuju Pati. Kabeh niku ada tegas ada maksud. Apa to sing dijenengi Pasisa Segoro? Nggih. Wong urip dalam rumah tangga harus jembar pikire. Dalam arti dos pundi sing sitok dadi geni sing sitok kudu iso dadi banyu. Niku ngaten. Tunggak Semi dalam mengari rumah tangga untuk masalah ekonomi insyaallah lancar. Ngaten. Pasisa Segoro Tunggak Semi Satrio Sumur Sinobo. Sumur Sinobo. Apa toh sing petunganipun Sumur Sinobo? Insyaallah di dalam mengarungi rumah tangga, entah itu lama atau dekat, dia mempunyai kelebihan. Entah itu punya profesi atau apa, saya tidak tahu. Itu banyak orang yang ingin berguru atau menimba ilmu dari situ. Jenenge Sumur Sinobo. Satrio Wibowo. Niki nuwun sewu kagem istilah nipun Satrio Wibowo niku mintanya harus dihormati atau dihargai. Salah satu dari antara laki dan perempuan. Oh nggih nggih. Berarti harus mengalah salah satu ngoten nggih. Niku Satrio Wibowo. Satrio Wirang. Dadi nek sing dimulai nek sing ngerti si Wirang. Nggih, nek Satrio. Dalam mengarungi rumah tangga, entah lama atau dekat, itu pasti ada musibah yang bisa menjadikan malu. Ngeten. Niku Satrio Wirang. Bumi Kepetak. Nggih. Niki nuwun sewu. Bumi Kepetak niku ada 3 maksud. Orang pedot niku ada nuwun sewu. Putus dalam rumah tangga atau putus rezeki atau putus nyawa. Ingkang Bumi Kepetak niku berarti. Nggih. Mawi labu ketiup angin. Kalau mempunyai istilah nipun cita-cita atau tujuan niku agak sulit, Mas. Labu ketiup angin. Menika ngaten. Niku lek mawi petangan ngagem Mojopahitan. Nggih. Dalek mawi Mataraman dalem matur. Kala tinantang Demang Kanuruan Sanggar Waringin Mantri Sinorejo Macan Ketawang Nuju Pati. Niku ngatakan sing dimaksud nuwun sewu sing petungan damel Mataran kala tinantang dadi awake dhewe iki nuwun sewu dalam mengaruhi rumah tangga banyak masalah. Kala tinantang nggih, kala tinantang Demang Kanuruhan dalam rumah tangga malah uga jadi wibawani malah dadi rendah jurite. Berarti seumpama malah jatuh lah istilah. Nggih, istilahnya malah turun pangkat lah. Nggih, istilahnipun ngoten. Kala tenan Demang Kanuruhan ngoten nggih. Lek Mantri Sinorejo niku sae. Malah sae. Nggih. Niku banyak mitra, banyak teman. Sanggar Waringin niku dados pepujaning utawa idolanya. Dados idolanya orang-orang ngoten termasuk meliputi ngaten. Macan Ketawang niki nggih kurang pas. Pripun Macan Ketawang dari nuwun sewu wong urip nuwun sewu ya kita ndak tahu asalnya. Tapi dalam istilahnya itu tingkahnya baik atau buruknya kan lek wong cik mantan lancar semua kan taunya kan bagus. Baik, tapi setelah niku istilah semua bakar terbongkar. Oh, burukannya. Niku ngaten. Terus napa mana? Nuju Pati. Niku lebih ngeri lagi nah, berarti. Niku ngaten. Tapi petanganipun benten sing metara mau petanganipun benten Mojopahit benten nggih Mas. Lek Mojopahit satwane nggih tanganipun neptu hari sama kados biasanipun, tapi lek metara mboten. Metara niku mendete dinten ngeten saking Jumat. Jumat 1. Dadi kan ngeten Jumat 1, Sabtu 1 terus Sabtu 2 cuma ngoten kemawon sampai istilahnya
Kemis. Tujuh ngaten. Nah, terus pasaran juga no, diambil dari Kliwon. Kliwon itu satu. Cuma malah anune ngoten. Berarti lebih gampang nggih. Nggih. Lenggang Mataram. Punjere dinten saking Jumat Kliwon. Jadi cuma satu, Kliwon satu. Niku ngaten. Niku lek Mataraman. Tapi yang paling banyak digunakan di Jawa niku orang Jawi niku ndamel Mojopahitan. Mojopahitan. Nggih, mergane napa? Sedaya niku cek mitungi lek manten nggih, nuwun sewu nggih. Lek manten niku petanganipun setunggal dinten kelahiran satuan. Okay. Terus bar niku dipun dinten dumawae kangge mula kramekaken. Niku jenenge golek jenenge jarak manten atau jarak temon. Dados manten niku kedah gadah lungguh dinten ingkang dipun damel menika kedah dinten ingkang kagungan jarak kalih. Contoh seumpami niki nuwun sewu di satwane manten selikur niku dipanggihne prayogine nopo golek dina sing rolasan nopo pinten sak ketunggalane sing niku mengkile dibagi tiga turah kalih niku jenenge jarak temon atau jarak manten. Adapun yang dipakai nuwun sewu kedah nuwun sewu ninggal dina macekan tanggal tali wangke nas keluarga. Macekan niku bro? Macekan niku nuwun sewu malam jatuhnya tanggal. Dari tanggal niku pas bertepatan tanggalnya 1 Muharram. Jadi makanya tanggalan niku ada dua mas, Falak kalih Abuge. Niku ngaten, Falak dan Abuge. Lek Falak niku jek mapak, lek Abuge iki wis tanggal. Makanya pami ngeten iki taunipun taun wawu. Tanggale nopo akad macekane akad wage tanggale Senin Kliwon. Tali wangkene Rebu Paing. Niku pun pakem. Niku ngaten. Niku lek masalah tanggalan dadi awake dhewe niku makane nuwun sewu. Orang Jawa percaya atau tidak percaya silahkan. Niki bukan kok mendewakan, tidak. Jawa itu dulu bisa diembah, dihuni. Niku nggih nuwun sewu. Makane ada prakarsanya dari Eyang Semar, Aji Soko, Tayang Panjang, baru Syekh Subakir itu peradaban-peradaban. Makane setupa Magelang tak mungkin bohong, itu sejarah. Makane nuwun sewu makam petilasan ya, yeah, bukan yeah. Makam kulek yeah. Makam aku diseneni. Petilasannya Semar Ismoyo Jati niku yang ingkang wonten inggil paling tinggi sekali. Nggih. Terus Eyang Aji Soko Tali Yang Panjang baru Syekh Subakir. Sebab nopo Syekh Subakir wonten ke Jawa Timur wonten penataran tidak berhasil, mereka wonten petilasanipun berupa watu pasujutan. Ngaten. Ganteng museum niku. Lha niku ngoten celakipun masjid. Nggih. Niku ngaten. Makane numbali tanah Jawa manggone wonten pundi? Wonten telenging Gunung Tidar. Tidar niku saka tembung lek ramati ya modar. Ngaten nggih. Nggih. Manggene datang pundi? Magelang. Niku wis tempuknya, tempuking gelang. Makane pakune tanah Jawa niku ditulisi so. Sopo wong kang salah bakal saleh. Niku ngaten.